Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku golek anting-anting aku mau kayak pemirsa ceblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan aku di channel Mas Kepemar Pemirsa iki. Engko arep bali nang pemirsa nang Jepang. Kenapa suwengi ya? Aku sak tanggungan daging suruh tak olah juga, satulah juga RC omah barang. Aku nek tanek dolanku ya nek pas ngono lho. Libur panjang Idul Fitri ya aku suwe. Yo Mas Anto balik kapan aku ngerti pemirsa. Bahwa tak ono kene sore ini dikon balik posisi kan aku gak ro mesti jagani soalnya barang-barangnya Mas Anto bisa nang Kapuan ceritane iki tapi saya ngenteni lah dari bapakku Bu mulai tutul di pasar pemirsa ini sing grembeng apa gombal gak ketoro ya pemirsa. Gombal gini ya aku mulai aku yuk budang gombal mulai gue gombal karena klamikku sini kene iki sesek mbiyen kok aku cilik kuru pemirsa saiki berat badanku naik apa saiki kabine cocok kon dadi ya gue klambi kok Kapuan wis pokoknya ketok gede wira-wiri nggo motor ki yo gombal asine gak liyane gombal jalan ngono lho guys pemirsa bento juga kesini kan ini soal jalan-jalan yo kayaknya memang perumahannya kan tempat-tempat cuma memang terakhir aku ini nang Kapuan kalau tuh longgo ya kok nang merah iki pemirsa perumahane omane tempat kebanyakan nang kene iki ibu-ibune nang pabrik rokok kerjane pemirsa karena memang cedak ya ono sing pasar ya ono sing sawah atau sing toto ya dene sawah kayak budiku iki ono sawah dile sawah ini kono pemirsa yes tak sutno pemirsa keadaan pagi di kampung halamanku ini pemirsa kene sing korban paling masjid kidul ngono pemirsa karo tempat ngaji nih Mas Alek TPA Letan kono ini bapakku sak nganu san pasar dudul karo ibuku pemirsa kali ini sih dibuka ini dulu pemirsa Bune Mbah Noi jenenge mirip Pak Deku merah kono mbok parini so apik lemu-lemu ya iki wayahe maton iki njupuke suket liar pemirsa jalan-jalan dulu guys iki omahe misananku pemirsa kerja ning pabrik rokok ibuku nandur kocai pemirsa garing ora disiram wangi piye garing
lali gak nggo tripod, misal tripod iki gak kena ini nih. Kasih tripodan anak lanang. Siap-siap pemirsa. Yo nang isor ya. Soalnya gak nganu. Kok nggon nang jero kamar gak terus aplikasi isik usah. Nganggo sunscreen dulu guys. Niki gak ana aturane kudu pirang driji, sing penting lo oleskan pada area wajah dan leher 15 menit. Berarti apa 5 driji 10 driji ku ora masalah. Sepenting dinggo praktis. Nek tak sut kok anu ketok gudi lambe iki wis sesek pemirsa. Daan dulu guys. Ambil nunggu ibu kumpul ya pemirsa. Ketok bannya lagi bocor di benakno dadi nganggo motorku. Bannya bocor guys. Kono bengkel. Wingi bengkel emang paling lagi ana acara kurban dari tutup. Wis aku sing diketok pemirsa sunscreen wong iki pedak iki wis kalian nganggo foundation. Mbak jane sebenarnya nek kanggo aku kulitku sensitif iki bedak tabur cuma wis kadung buku kan yo tak nganggo. Nganggo lip cream sik guys. Mau pirang menit ya aku durasiku aku lali. Sekarang nunggu berangkat guys. Misalnya kita lanjut lagi. Aku lali ke sel kamar sih. Enggak benih sampai nih siapa? Benih. Kita pulang dulu soalnya yang aku nek kesuwen dagingnya randa diolah anu bisa store lah masalah iki wis sampai tes iki nek rono ngalor ki lanjut Tirogo. Kita berangkat para ingetan pemirsa ke Kotami guys. Semoga sampai tujuan selamat amin. Soalnya aduh di pemirsa yo melewati hutan belantara. Pasar Jepang tercinta. Dadah. Di pasar zaman semono angger cilik senenganku dijak mbahku golek dawet ngene pasar mesti dawet. Pulang dulu, terima kasih Pak Ojo Lali rekomen sampai ke Mas Goblong. Ojo lali muskun penangkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.